kuwi janji palsu. Yen kowe tresno ning opo nglarani aku, yen kowe setya ning opo ngapusi aku, yen kowe seneng ning opo lali janjimu, yen kowe temen ning opo ninggalke aku. Tak enteni ning kene ora teko lunga ninggal lali keluarku. Pamit kerja golek upo nggo keluarga sing mulih kudu kayane, sing mulih kudu wonge mbok ora ngerti parane. Gusti lancarno rezekiku. Yes bro. Ning nyatane kabeh kuwi palsu, wis ra